Nek apa sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mending ke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ayo Mbak Rini. Keset ning jero dodo pancing mangkelake. Ayo tar Rini. Kepiye maneh kowe wong ra duwe. Rini po. Aja sila atimu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnamu. Takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku mas rungokno tangisku becikku saka uripku. Pari basan rangge linjang nengang koso kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis salanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Kurnia Production Kurnia Production dengan musik digoyang Pak Asoy. Wasik. tukang syutingnya belayang. Ayo Mbak Rini. Keset ning jero dodo pancing ngarake. Arep kepiye maneh kowe wong ra duwe. Aja silah batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnamu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku akang mas rungokno tangisku becikku saka uripku. Mari pasang rangge linjang nengang koso kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis salanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane Yen gawe lara atimu. Ayo saiki Mas Bambang. Pupus sing nelongso.